neng tawang mangu nganti lisi serangin ni kini aku nunggu joget mantan rosa. Aduh, mantan rosa terus sengit-sengit. Karena ya ana syarat-syarat. Ya. Ibu Hajat badhe minggah napa Bu Hajat? Masih malu-malu Bu Sumi. Kalau Bapak mboten napa-napa minggah mriki. Mbak Sumiati iki Mbak Yune Mas Widin dah. Mbak Yune ketuane. Nggih. Berarti bayarnya dobel 20 juta wong sepi. Sekali okay. Main amin. Jan-jan neko Bujang. 20 tahun yang lalu. Ya. Jan-jan niku